Ini lagu kesukaan aku, spesial buat semuanya aja. Kenapa agak di Sisa satu bertembang terpilih seluruh semangat dari Maya Sari Music. Buat semuanya saja. Sepi aku seneng karo liyane arep cemburu. Kok dudu sopo-sopone sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah ngilang. Semuanya, semuanya. Apa ya? Hey, rapenya joget-joget nanti dibayarin sama pengantin. Asik, masih bareng Pak Agung lagi. Yeay. Pak Agung luar biasa sekali. Pak Agung. Pak Agung lagi. Jero atimu Margoyo isi sok bisa Margoyo semuanya ya nanti Grosok gawe nyaman jaminan. Kalian ke sana Pak? Ya ke sana. Kita Margoy. Margoy. Oh ya lagi wingi. Awak dewe wengi. Kroso sliramu wong sing paling gemati. Ora nyokok kowe sing paling larani. Masih lagi Indonesia. Pak Agung, itu gengnya mau diajakin lagi nggak? Ayo semuanya naik sini dong. Detik-detik terakhir nih. Lagunya bisa nggak? Rapengen ya bisa rapengen? Rapengennya bisa rapengen? Rapengen liyane
pengen ku siji kowe kenyataane duduk aku ning jero atimu isih sok kelingan kabeh kenang sing tau honi kebayang-bayang nganti kegong ngimpi iso gawe nyaman rejamina duweni atimu koyo lagi wingi awake wis semono krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyoko kowe sing paling larani. Terima kasih banyak buat Agung and the Gang. Terima kasih banyak. Terima kasih.